pamit riyen. Kosek to? Aja mulai sik. Lho mesakne ki murah mau tinggal mulai. Kula tunggu. Kesti tunggu no. Nggih. Sama-sama dari Kediri nggak boleh pulang dulu. Ya. Nanti pulang bersama-sama. Kita satu arah ya Ki Mora pulang. Iya satu arah semua. Ya. Semua ngidil. Jadi ngidul. Nggih. Nah, iki ganti nduk Ki Mora. Deh, ngen. Ngen. Lah iya. Ayo nak arep nembang apa bawa ya entukno. Wis santai wae iki. Nggih. Bawa napa Cahayu? Setya tuhu nggih. Setya tuhu? Nggih. Wah ya. Ya ngadegno Cahayu. Nggih, junemeng nggih. Jumeneng, Jumeneng. Wah, ya Cahayu wis mulai banyak saiki. Junemeng. Nggih. Lha nyapa to junemeng? Junemeng iki kleru. Jumeneng. Oh, nggih, jumeneng. Ju Ma nang menengo. Pinter Cahayu. Dah. Nggih. Jumeneng ki ngadeg. Nggih, jumeneng nggih. Jumeneng. Nggih, sugeng enjing Pak Dalang. Sugeng enjing. Sama nisuk barang panggah semangat ya. Nggih no. Nggih no. Ilmu laduni kok. Ya lah. Rumah cawi. Panggah laduni ya. Ya. Bocah antik kok bocah ajaib ya no. Nggih. Muga-muga iso enek kesempatan iso tak pamerke ning Solo ya, Nduk. Nggih. Engko dolan kene Pak Kangko ya. Nggih. Engko sampean tak kon turu karo anake Pak Kangko. Ya ngawur Lho. Ada Pak Kangko wedok kok. Oh iya. Mbak Tata. Mbak Rahesta. Rahesta lah. Mosok arep takon tuku turu karo Adeka. Lah ya. Muga-muga nek kesempatan sampean pengen tak pamerke ning Jawa Tengah neh. Nggih. Ndek ini kan bar kok Semarang. Nah, muga-muga iso ning Solo. Cek to Pak Dalang. Apa piye? Mas sing niku kok turu ya? Sinten? Sing gendeng niku. Kuwi keselen. Kecapean ngono. Mergo awan iki kudu mulang. Nggih. Saman bawa malah saya angler niku. Nggih. Nggih. Ya. Mergo wis pirang-pirang bengi ora leren kabeh nduk Kim. Yo nggih. Ranting terus. Wis saka tanggal 4 nganti sak yahene sesuk alhamdulillah iso prei. Nah, mula kanca-kanca sinden mulai do semangat lek senggak. Sesuk prei. Yo coba bawane. Mengke lak klentu dibantu Mbak Compik nggih. Ya, betul, siap. Bener to Mbak Compik? Bener. Nggih, bener nggih. Cunge ora apa-apa piye lho dadi. Yo coba. Nggih. Nah, ayo. Wah, sayang ya Mbak Tuhan ra teko ya. Jangan isuk barang suarane cek gandang ya, Bang. Wis terlatih tenggorokane. Ya. Nggih. Ya, alhamdulillah Cahayu. Lanjut nggih. Lanjut. Iki ning YouTube cek 2000 punjul sing mirsani nduk Ki Mora. Mosok to Pak Dalang? Nggih. 2000 lebih. Pokoke sing do Niken Salindri cilikane. Niken Sandi Rebon. Ya, dari Niken Salindri Innova. Weh, jan kuwi ya. Iya. Kondang-kondang kowe bakal iso. Amin. Amin. Lak samian sing ndongakne panggat kondang-kondang. Kondang pokoke wis. Nggih, percaya aku. Lah iya wis. Mulai kondang aja larang-larang lho ya karo Pak Kangko. Ya, ya mbok. Waduh.
Ya mbok. Lah Lah iya. tenang tak mudukne tak sampean. Wah tak mudukne, pokoknya khusus aku spesial ya Nduk ya. Nggih no. Heeh, pokoknya Pak Kangko khusus spesial regane sampeyan wis kondang kaya niken Salindri no. Wong Mbak Niken ning karo Pak Kangko ya dispesialke kok regane kok. Pinter. Bener. Pinten kok bener. Ya aja diomongke nang kene. Oh nggih, mboten napa-napa. Krungu wong pirang-pirang. Nggih mboten Heeh. mboten maksa. Ora aja maksa. Ing sarena lan wengine datan kingkang sakran bet lamun adoh caketing ati Ngrasani Mbak Niken lho bocahe video call lho Mbak Niken. Nah. Pengen rene jane Niken Salindri iki. ayo ndak Hah? Oh nyawer ning TikTok. Oh. Apa gimana? Apa? ayo ndak Nggih. Nang endi cahe? Cahe ning endi cahe kuwi? Wah kok Klaten kok lho kok ora mampir ning kene. Lah iya, heeh. Mbak Niken Salindri nyimak sampean lho, Nduk. Kim. nggih Ya. Mbak Niken Salindri lho. Ya, lho. Ya. halo Mbak Niken Alah. Nyapa isin? Jare idolamu Mbak Niken. ya nggih no Nggih lho. Ayo Mbak Niken ngono neh ayo. ayo yo wonge Ayu. Sampeyan sok gedhi ya ayu. Heeh. Ayu, sampeyan sok gedhi ya ayu. nggih matur suwun Heeh, mikmu kekno ngisor HP-ne gen krungu suarane. Gen ngomong nih kan. Ngomong kan? semangat sayangku iya sayang sopo Ana sing mak tratap ya, Tru. Lah iya heeh. Wijane pomo cedhek kan kudu mencolot rene kok. Lah iya, ngadoh. Ya nembang ayo tutupne. Disimak Mbak Niken. Iki Mbak Niken iki nggih Mbak ya iki nyawer ning nggon iki lho TikToke Pak Kangko masalah nyawer kereta. nyawer kereta piye to Yo, enek kan saweran niki kan enek gambar kereta. alah gift to Gift, heeh, gift. sampeyan piye to gak paham Aduh. Ya ora paham Pak Kangko ora paham, heeh. Nggih. Gift ya, gift ya. nggih gift Ya. nggih Ya. kereta niku Hah? kereta Kereta. Sip to, sok tumpaki bareng ya. lho Keretane kuwi lho. kereta apa Kereta api. karo sapa Ya karo aku karo sampean. karo Karo sapa neh? karo Bu Dwi karo mbok kula Heeh. kalih kabeh Kabeh ya sak RT ya. sak yoga Sak yogane barang. nggih Nggih. aku pengen cedhek karo Mas Kasih Itu karo Mas Kasih jare. Heeh. Wah, sama diajari apa-apa karo Mas Kasih apa-apa iso pinter kok. nggih Walah ngger. nggih lanjut nggih Heeh, ya. Dada cah cilik kok ngerti. Cah bagus. yen cedhak tansah mulat kula dikendangi Mas Kasih nggih Oke, siap. Ayo sih, turutono sih. Ayo sih. Wis jenenge penggemar ya ora apa-apa ya. Wanda yang ngelus dodo jadi. ini berarti ayo sih Ayo sih. Ayo sih. Biar ora kowe sih. Ayo Mas Kasih cepet tanteni ndang yo. ayo Mas Kasih ayo teten-teteni
Ayo, get plangkase tembangnya lanjut ke sini. Nggih. Sida asih. Sawer to, Mas? Udu iki masih Mas Kasih. Iki Pak Dodo jenenge. Lha tak kira apa nyawer. Lak pelit rasah ngelop lak ngono. Pokoke diomongi apa-apa nyauri. Rasa ngelop jare. Aduh. Ayo. Cik, larase cik kelingan lho. Mambu apa nduk? Mambu apa? Entut. Inono. Apa ya asap? Heeh, asap. Marem to, Mas Kasih wis siap ning kono? Nggih. Pindho mimilan mintuna. Ayo. Ayo bareng Kang Mas. Tok-tok anak tepi wajib. Samane umur pira to, Nduk? 9. 9 tahun. Nggih. Mas Kasih tunggu 10 tahun lagi. Gak wis? Ya, Pak. Lah 10 tahun wis tuwek, Dik. Sida asih. Ganti, Nduk. Sido Kasih. Ya. Ning kono asih. Lah iya kleru. Asih ki wedok lek Kasih lanang. Oh, ya wis. Oke. Sida kasih biasa. Ya, Pak Dodo ki selawase ora tau gelem gender lho. Wi gender khusus gendere sampean. Asik. Asik. Love sih, love. Bolak-balik apa ini ngelove sang aku. Kayak musang dari. Ya, Mas Kasih wis siap lho ngendangi sampean lho. Lak sing ngendangi Mas Kasih mesti mantep ya. Ya, mantep mesti. Sampai kenal ning nggon wilangan kae ya. Nggih. Wilangan kae karo Mas Kasih sing ndeng Mas Kasih. Nggih. Heeh, ya. Weh. Supi ya, Ram. Ayo, Ayo Mas. langgame. Heeh. Ayo Mas. Ya. Mas Kasih. Ayo sih. Aku nari sampean cah loro, ya. Neh pisan kas napa mbon? Satu kali lagi. Oke. Siap nari sampean. Apa lagune? Ayo, manut, Pak Kangko manut. Ya. Oh. Weh, Mbak Compe iki kok jaluk kutut manggung. Ya ini kok kutut manggung. Lah yo kutut manggunge jek turu iki. Iya bener, cek turu kutute. Nggih. Kutute sapa? Heh, ngawur kok kutute Mas Kasih to? Oh Mas Kasih ning omah ngingu kutut kok. Ning kos-kosan. Kutute apa to emang? Manuk kutut. Ku geruk kok kuwi lho. Udu ding. Kutute munine piye? Oh, hur ketekuk kuwi lho, hur ketekuk kuwi lho. Apa lagune ayo cah loro. Asine bengi iki momong bocah loro iki kok. Gong ayo. Bocah-bocah sing duwe talenta kaya ngene iki harus dikai kesempatan, dikai panggung. Men saya kedel, ya so nek sukses ya iso mulyakne karo wong tuane sekarone. Ya. Iya ya, Gong. Mula aku selalu memberikan ke tempat kepada anak-anak ngene iki terus. Ya, ya. Terus dawuh saka pini sepuh ki mau ya kudu kon ngekeki perang cakil. Ya komplit ya.
Kok ganti perang nih Mas Jendra meneh. Oh iya, heeh. Engko perkara mateni Kumbakarna sing mateni aku terus. Oh, ngono. Ya. Ya mari kuwi dramatis. Ya dramatis ya matine Kumbakarna. Apa nok Cahyo lagune? Sumanding mawon. Sumanding, ayo gamelane saged to. Iso ora gamelane, ayo. Mergo iki ora ana musike. Ya. Lah. Umpama nduk, umpama podang kuning pripun? Nggih. Apal mboten? Napa-napa. Apa nggih? Nggih, Podang bawa kuning mboten nggih. gak usah nggih. Napa? Nggih, mboten nggih bawa nggih. Mboten usah. Nggih. Langsung danduk cah loro. Weh, pokoke aku manut karo cah loro iki. Nggih, pokoke. Pokoke ya. Nggih. Pokoke aku manut kamu ya. Nggih, sampean manut engko pas aku kodang tak medhukne. Iya ya alah. Ya. Nah. Yo, podang kuning bae, kene ora keberatan. Ya. Iki matur nuwun Ndong Kimora Kirana saka Kediri. Sumbang sihmu kanggo masyarakat wonten ing Kaliwula. Ngene ya. Muga iso entuk pendungane para pinisepuh ingkang wonten mriki. Cah loro iki bakal cita-citane bisa tercapai. Amin amin terus ya. Ngestake dawuh yo nderekne kelawan panjenengane Raden Lesmana Widagda terus ya sawetara ana tengahing alas iki mengko lek ora ndang mrene ndak